Amerika 9.30 kudu wis leren. Ning kene mbok arep nganti 3 dina 3 bengi. Gimana? Ini negara sangat hebat, sangat longgar, dan rakyatnya jagoan di seluruh dunia. Jadi Amerika itu tidak berani menyerang Indonesia, Eropa, NATO tidak berani menyerang Indonesia. Itu pernyataan resmi, tidak akan menyerang secara militer ke Republik Indonesia. Apa sing diwedeni? Siji. Ora, nomor siji. Seorang jenderal Amerika mengatakan, "Kami pernah mengalami kesengsaraan dan penderitaan perang di Vietnam dan di Korea. Kita kalah perang melawan Vietnam dan kalah perang melawan Korea Utara. Dan kita semua tahu bahwa gurunya yang ngursus perang adalah tentara Indonesia." Kuwi lagi tentara durung Banser. Wih. Engko tak duduhi bedane tentara karo Banser. Kuwi tentara Indonesia tok saja itu juara dunia. Tembak tepat ya, juara umum di Australia tahun kemarin. Dan semua peristiwa-peristiwa di mana tentara Indonesia hadir itu masalah menjadi lebih cepat beres daripada kalau tidak hadir Indonesia. Mergo wong tentara Indonesia ki ra perlu dibariske, wis baris dhewe. Ora perlu ditangekke, tangi dhewe, ora perlu dikon nyerang, wis ndisiki nyerang dhisik. Apa sebabnya ngelih? Ambok wis sisan nang wis gitu kan. Jadi kalau tentara Amerika masuk sini, itu tidak perlu ada panglima perang, semua tentara Indonesia akan bangun dan bangkit langsung menghadapinya. Sehingga Jenderal Mallaby di Surabaya tunggang langgang sampai mati karena meng bocah-bocah kampung sing ngelawan. Kui TNI ini. Dan TNI itu istimewa. Kita punya Kopassus, punya Kopaska, kita punya Denjaka. Ini pasukan khusus yang satu tentara Denjaka, Kopaska atau Kopassus itu sama dengan 24 TNI biasa. 24. Jadi kerengan musuh 24 menang deh. Itu. Eh? Engko sik, engko sik. Banser engko sik. Banser, Hansip, Satpol PP engko sik. Ora ming pinter gelut, ora ming pinter kerengan, ora ming pinter lempar pisau, ora ming pinter nembak tepat. Sembarang iso. Ngliwet iso. Momong anak, ndulang bayi iso. Dandani genteng iso, selawatan iso, kosidahan iso gitu. Tentara Indonesia iso kabeh, sembarang iso. Gitu. Jadi di mana-mana disukai oleh rakyat yang didatanginya. Di Timur Tengah sana kalau tentara Indonesia datang untuk misi perdamaian, mereka sangat dekat dengan rakyat. Mergo gelem ngewangi ning pawon, gelem dandani genteng, gelem macam-macam. Graji pinter, segala macam. Itu tentara. Nomor dua, tentara Indonesia itu punya bekal sebagaimana seluruh rakyat Indonesia punya bekal yang tidak dimiliki oleh tentara seluruh dunia, yaitu Bismillah. Nekat. Wis suwen iki ya, wis ya, wis bismillah ya. Wis engko gampang, wis engko. Bismillah gitu kan. Maju ya toh. Pokoknya bismillah maju. Oh, lah kuwi ora mung tentara, cah-cah iki ya mung kuwi to, bondone. Cetha ora duwe penggawean wani rabi. Sing wedok malah ngomong, "Ya wis Mas, ora apa Mas, bismillah." Ngono ta? Ya ra? Kendel. Bar kawin meteng ya urung entuk penggawean ya wani kredit motor. Wis ora apa Mas, dijupuk bismillah, engko urusan mburi. Nek ancen disita ya ben disita, sing penting wis badi 3 minggu kan gitu. Itu baru tentaranya. Yang paling ditakuti oleh Amerika dan tentara-tentara dari luar negeri bukan tentaranya, tetapi rakyatnya. Rakyat Indonesia nek ono perang kira-kira melu ora? Dikongkon ora? Ora. Apa sebabnya? Agen iki urip sengsara ejak gelut. Ayo, ya toh? Ya toh? Agen iki bingung stres agak dipara kok dipakani. Ayo wis, kan gitu. Dan nekate ra karu-karuan. Nekate ra karu-karuan, mek gawe menara menek iki kan ora nganggo tali-tali kaya astronot lah ora. Ya wis menek sandalan jepit, kathoki semene iki utawa sarungan terus karo ngempit rokok ngene iki. Indonesia. Kendel, sembarange kendel. Jadi kendel wani, kendel nekat ki kan satu. Nek wong luar negeri wani ngono tok. Ning urung karuan kendel, apa meneh nekat. Nek ning kene iki wis diliwati kendel kuwi. Wis mesti nekate. Wis ora apa saiki, Dik. Engko nek meteng piye, Mas? Wis ora apa-apa, engko gampang. Ya kendel kuwi ya nekat barang. Lah ya piye coba? Wis duwe 200 miliar isih disetorke untuk digandakan coba. Lah iki bocah-bocah iki dhuwit 10.000 wae lah le ngelus-elus. Ya Allah kok. Nek wis ya wis, pokoke ngono kuwi ya. Dadi saya mohon dengan sangat, pertahanan kita adalah kekompakan lokal. Kabupaten, kecamatan, desa, RT, RK sekeliling kita itu kita kompak. Karo sapa wae? Karo suket kompak, karo wedhus kompak, karo kanca kompak, karo wong agama apa wae kompak, ya. Lho, kudu akrab karo alam. Lho, kowe kudu, nek lho kowe karo suket kudu kompak, karo bebek kudu kompak. Ora njur bebek kok ambungi ya ora, njur wedhus kok gendong-gendong kok ya ora. Maksudku iki kita punya rasa cinta kepada alam ciptaan Allah yang juga diciptakan bersama-sama kita semua, gitu ya. Nek Banser iki wis cetha. Zaman Gestapo ning Solo biyen kan ora entuk, jam 10 bengi wis kudu mlebu omah kabeh, wong darurat. Ning Banser metu. Tentara nesu, "Siapa kamu?" "Banser, Pak." "Apa itu Banser?" "Lu Banser nggak tahu sampean?" "Apa?" Jarine wong Kodim. "Banser itu setengkak di bawah Kodim, setengkak di atas Hansip." Jadi struktur iki Kodim, Banser, Hansip. Ngisore takmir masjid. Ya Allah, surga ya Allah. Indonesia itu sudah dibikin susah kayak gini isih swarga. Ora ana sak donya ngene iki, ora ana, Mas, ora ana. Aku iki kalau Kiai Kanjeng wis ke 26 negara. Ora iso pentas kok 9.30 munggah ki ora iso. Engko panitiane gugup. Ini kalau lewat 1 menit ditagih satu hari lagi. Ning Australia, ning Adelaide ngono kuwi, gupuh kabeh. Ning kene ambok lah ambok 3 dina 3 bengi malah didukung polisi, malah Pak Camatnya melu kok gitu. Ora ada masalah nek. Jadi kita tuh surga ndak karu-karuan. Makanya bangsa Indonesia betul-betul memiliki ketangguhan dan multi bakat yang tidak dimiliki oleh bangsa-bangsa lain. Jadi siapapun saja yang dari Jakarta, dari Singapura sekarang ingin menjajah Indonesia, saya kepingin ngelingke, dipikir meneh. Dipikir meneh, kowe kaget lho engko. Kowe nek njajah Arab iso, njajah Yaman iso, Ethiopia iso, Sudan iso, ning iki Indonesia lho iki. Indonesia lho, kowe engko kecelik lho kowe engko. Kowe engko kecelik lho. Wong biyen Londo ki memperkosa wong Indonesia ki nganti kesel dhewe, sing diperkosa tenang kok. Diperkosa nganti lemes. Terus sing diperkosa jengongok sampun niki. Lho, malah takon. Ora ledeh-ledeh ora. Ora kalah wong Indonesia diapa-apake ora apa-apa, tetep guyu. Saya guyu saya ora duwe dhuwit kuwi. Nggih mboten? Ah, aku sapal lah rumah lagu ya ngono kuwi soalnya. Nek zaman mahasiswa kuwi warunge akeh banget. Soale bon ning kene isin wis kokean pindah warung, wis nyatet bendina menyatet, isin ngalih meneh, dadi ngono kuwi. Wong Indonesia. Kayak anu berbantah tentang dhuwur ndi takmir masjid karo Banser. Oke, Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Dipur, saya mbok mohon sedikit Ini pokoknya tentang masjid ini wasi'un ghaniyun, dan saya itu baru tahu bahwa Wisanggeni itu ternyata identik dengan wasi'un ghaniyun. Wasi artinya ombo, jembar uripmu, maka kamu menjadi kaya karena kejembaran. Ora ming jembar lemahmu, ning jembar atimu, jembar pikiranmu. Jembar kemungkinan-kemungkinan uripmu di masa depan. Wasiun jembar, luas, ghaniyun sugih. Sugih ki ora duitmu pira. Sugih ki lemu ndelok duit ki piye kuwi sugih. Ambok ayu kaya ngopo bojomu. Ning nek kowe maido terus ya ora ayu. Ana kancane Kiai Kanjenge nganti mati ora entuk bojo mergo penggaweane nyacat wong wedok. Ana kuwi. Wis ora ana, aku ndok wis mati nganti mati ora rabi mergo anggere entuk yang dicacat. Lho wis ayu ngono Ron, jenenge Ron. Ayu. Ane gusine biru. Wah. Kowe ono ae cacatane iki, dicacat apa meneh? Mbok kae anu kae kan, oh kae lambene kekamban. Apa? Sikile jeber. Lha kae ketoke anu kae sempurna ya, saka dhuwur ngisor ya ora ayu banget ning pokoke fix kae. Ora, aku urung ngerti sikile jeber. Coba kuwi. Kowe nek kowe ndelok urip kaya ngono kuwi ya ora tau sugih kowe. Sugih itu sejajar dengan rasa syukur kita. Semakin kita pandai bersyukur, semakin kita kaya. Gitu ya. Ning aku ya ngerti karepmu, karepku ya kaya iki ya duwe duit tenan sing akeh. Ning ya pinter bersyukur ngono to. Ya wis nek pancen ora mbok dipilih salah siji. Nek kepeksane ya sing penting pinter bersyukur, ora ketang duwite ra akeh, gitu kan. Syukur-syukur Gusti Allah ngekeki karo-karone, alhamdulillah. Nek ora ya wis ora apa-apa, sing penting pinter bersyukur kan gitu. Nek jawabane wong Jawa ki aku ngerti. Kowe milih ndi, teh apa kopi? Nggih teh kali kopi. Ngono to nek wong Jawa? Njaluk kabeh. Ning anane ning teh nggih pun mboten napa-napa ngono to. Ning nek ditakoni teh apa kopi mesti teh karo kopi. Mesti wong Jawa kok. Ning nek kepeksane anane ming teh apa ming banyu putih ya ora apa-apa. Ora masalah gitu kan. Kita bukan rakus, kita itu lho nek pancen kuwi rahmate Gusti Allah ya tak terima, tak tampa. Ning nek pancen anane ming kuwi ya wis ora apa-apa. Ana dhuwit 100.000 cukup. Sedina 100.000 cukup. Hah? Turah. Nek 100.000 kira-kira gawe 3 dina cukup? Setahun. Berarti kowe mangan suket. Ya seminggu ya. Seminggu 100.000 cukup, cekap. Ning minggu ngarep ki anane ming 75 piye? Nggih cekap. Ngono to? Nadane rada berubah, nggih cekap. Bar kuwi tenanan iki ora ana tenan ming ana 50.000. Nggih, cekap. Nggih pun mboten napa-napa saged. Ngono tetep cukup lho tapi. Bar kuwi tenanan iki ming ana 20.000. Nggih pun dicukup-cukupke ngono to? Kita tuh tetap punya cara untuk mengatasi keadaan dan itu rasa syukur kita sumbernya sangat banyak. Gitu. Numpak truk bane mbledos alhamdulillah. Apa sebabnya? Mergo mbledose ming siji. Ora telu. Bar kuwi mbledos tenan telu alhamdulillah, ora kabeh. Bar kuwi mbledos kabeh alhamdulillah isih ana gantine. Gitu. Bar kuwi mbledos wis ora ana gantine, alhamdulillah kok AC ora tugel. Bar kuwi tenanan meneng-menengi jeglok AC tugel, alhamdulillah. Oh, iya alhamdulillah dudu gegermu sing tugel. Ora kurang alasan wong Jawa. Makanya yang dihancurkan sejak dulu adalah filsafat dan kebudayaan Jawa. Yang diakui hanya filsafat Yunani, filsafat Mesir kuno, filsafat Cina kuno. Jawa tidak pernah disebut oleh dunia. Karena Jawa itu luar biasa. Ora ana wong wani karo wong Jawa di abad 18. Ketoke nggih ning mburine ngentut tut ngono kuwi. Ya ta? Nggih, begitu wonge mlengos terus ngono kuwi ta? Ah iki lak kowe ngono kuwi ta kelakone. Ngono kuwi ta? Jadi dulu ketika zaman perbudakan di abad 17, orang-orang di Eropa yang kaya membeli budak dari Afrika dan Asia. Tapi dipilih, kalau ada yang dari Jawa, lepaskan. Saya tidak mau punya budak orang Jawa. Semua, tidak ada budak orang Jawa karena dilepaskan semua. Mergo medeni wong iki. Iki ketoke manut ning jelek ngono e. Gitu loh. Tur nek simpangan karo wong Jawa, wong bule iki minggir. Karena wong Jawa ora gelem ana wong luwih dhuwur mbangane dhek. Jadi mulane terus wong bule terus langsung minggir ngene iki. Ben dhek luwih cendhek mbangane wong Jawa. Wong Jawa ora gelem di nggih mboten. Zaman biyen ning saiki didelok dhewe saiki piye wong Jawa. Makanya bangun kembali kepribadian kalian. Bangun kembali harga diri kalian. Kita ini yang nomor satu dijajah harga diri kita. Ya, oleh kekuatan-kekuatan dari barat dan dari utara. Tapi mereka itu adalah utusan Dajjal dan Ya'juj Ma'juj untuk menghancurkan Anda semua. Ning ya rasa serem-serem ora, ning kowe iki rasa wedi. Mereka belum tahu siapa orang di Pulau Jawa, siapa orang di Kepulauan Nusantara. Sebelum Dajjal datang sudah ada manusia di sini. Sebelum Ramayana dan Mahabharata datang sudah ada Kiai Semar di sini. Semar itu Semoro Bumi, Semoro Bumi itu iblis. Dadi ning kene iki ana iblis ke zaman biyen. Dadi kowe iki janjane campuran iblis. Kowe nek meng Dajjal Ya'juj Ma'juj wani-wani karo turunan iblis, kae ketoke guyang-guyu, ketoke meng lendah-lendeh, ketoke meng ning hati-hati kowe, kowe kecilik sesuk kowe. Kae nek ngamuk pol kae. Ngeri kae. Peristiwa mutilasi sehari-hari ning kene. Toh? Jombang barang iki lho, moro-moro kok ana mutilasi ngene ndi? Oh, ana lho bayi ditugel deleke piring ki ana. Kuwi Indonesia ning ndi ra ana, hanya di sini. Dan itu apakah rakyat kagum dan gumun? Ora, biasa wae. Berarti janjane kowe iki ya ngono kuwi. Kamu punya jiwa seperti itu diam-diam. Oleh karena itu ojo digarai, ojo bikin gara-gara sama rakyat Indonesia. Kalau sama pemerintah Indonesia gampang, tapi kalau sama rakyat Indonesia hati-hati. Dan Banser itu bukan TNI tapi rakyat Indonesia. Hati-hati kalau Banser. Banser ini nek wis nangkep, wah, aku tahu ning Pandang Bulan iki. Wah, aku nek wis bar acara terus langsung wah, aku dirogoh-rogoh ngono kae. Salam terus ana sing mencolot njupuk kuplukku. Terus kepala Banser ini mencuri ndak boleh, diuber. Wis aku ngladeni liyane salaman, akhirnya komandan Banser datang lagi nggawa kupluk iki. Ini Cak, sudah saya ambil, Cak. Untuk saya aja, Cak. Aku arep misuh ra penak iki. Walah, kuwi karo bisike untuk saya aja yang nyenengke tenan. Wong Indonesia nyenengke tenan. Nyenengke tenan ya Allah. Kuwi malaikat ora sedono sungguh cekikiane. Allahu Akbar, masyaallah nyenengke tenan ya. Aku sembarang tek Mas, aku nek acara iki ali-ali dijupuk iki aku tau ning Grobogan iki ambiku di. Jadi aku main katokan kaosan ora sandalan. Aku tahu Bali jam 5 esuk. Acara mulai 2:30 nganti jam 5. Sama Kiai Kanjeng ini karena malam itu acara 3 kali. Semarang, ya YIN, Wali Songo, kemudian di Masjid Pati, kemudian jam 2:30 di Grobogan. Dan mulai acara wong semene kae 2:30 sing ngenteni nganti subuh bar kuwi dikroyok aku entek wis. Wis gari kaos karo kathok ora sandalku wis ilang. Dadi aku pulang itu ya mung gari anu, dadi terus ning Magelang mudhun golek sendal jepit kayak aku. Gitu. Tapi itu saya seneng sekali gitu loh. Ning waktu ora ono Banser soalnya. Nek ono Banser mungkin kathok-kathokku ya iso kena. Aja nesu. Aja nesu ya. Aja aku guyon. Nek ora iso guyon aja dadi rakyat ya ta. Ya nek rakyat iki arep mangan apa nek ora mangan guyon, mangane ya mung kaya ngono kuwi. Dadi guyon itu kan memperindah to. Ngono ya, bismillahirrahmanirrahim. Oke, bismillah saiki Pak Dipur ajeng niki napa Pak Yaine monggo diperjelaskan meneh wasiun nggone nyun sewu atau bagaimana tentang masjid inilah pokoknya. Kalau ada informasi supaya bapak-bapak sering ke sini. Supaya sering jamaah di masjid. Kita bersama-sama ini. Oke, bismillah nang ngono sak lagu sik. Aku takon arep lagu apa? Selawatan wis, wiritan wis sithik-sithik. Gambang suling. Iso ora kuwi? Tadi mau turi-turi putih wis, ning aku kepingin gawake meneh kuwi. Nek ngene sing Islam ning ya Jawa, turi-turi putih kan ya Rabbi Rahman. Nek sluku-sluku bathok itu kan ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana kuwi sak gandengan karo apa jenenge sluku-sluku bathok. Sing pundi? Napa ajeng lagu Kus Plus, apa lagu dangdut, apa lagu sakarepmu wis? Apa campur saru, campur saru. Campur sari. Napa? No, ono usulan sebelum cahaya sabit. Ada minta Sidina Nabi, berarti macam-macam nuansanya. Dan ini loh, nek jenengan dados kula niki lak kudu dirungokke kabeh, kudu dilayani kabeh. Terus njaluk tulung nek kira-kira ora ana waktu untuk memenuhi, kudu saling arif, saling wasiun ghaniyun ben ora nesu, ora maido, ngoten nggih. Wis saiki sing pertama berarti apa? Mau selawatan wis, rada Arab-Arab wis, saiki berarti sluku-sluku bathok nggih. Sluku-sluku bathok, bathoke ela-elo, si Rama menyang Solo, leo-lehe payung mutha, Pak Jentit lolo lobah, wong mati ora obah, yen obah medeni bocah, yen urip. Ah, ada tiga kemungkinan, yen urip golek duit, nomor kedua nek yen urip ayo ngibadah, ning rimenya menjadi beda, wong it kok ah gitu. Nek urip kudu it ya. Ah. Nek urip aja medhit, utawa yen urip yen urip ayo golek apik, misalnya gitu ya. Ayo ning masjid gitu ya. Oke. Sapa sing gelem ngewangi maju ning ngarep? Ayo, ayo. Lho kowe syuting kok. Apa ngene? Gantian Pak Depur sing nyuting. Kae sing ning kene. Apa wae cinta? Allah ki gawe jenengan mergo cinta. Mergo kepingin kangen, mergo kepingin gawe makhluk sing ya kangen marang Allah. Kan begitu ceritanya. Saiki ngene. Cinta kita kepada dunia, cinta kita kepada masjid, kepada suami, kepada istri, kepada harta benda, itu tidak ada masalah. Cinta kepada dunia tidak ada masalah, asalkan cinta itu kita letakkan di dalam cinta kita yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari cinta nomor mutusno diteruske nganti Allah. Jadi kowe cinta bojomu mergo bojomu gaweane Allah, maka engkau akan mencintai Allah. Nganti ana wong sing ora rabi, imam meh mbiyen. Meh ora nyintai sapa-sapa kejaba Allah. Tujune akhirnya ketemu TKW ning Hong Kong. Akhirnya rabi kan gitu kan Imam ya. Tur aja diarani nek TKW elek, TKW ayu-ayu. Dan salah satu yang tercantik menjadi Ibu Imam Fatawi. Kan gitu. Tepuk tangan untuk beliau. Wis Mam. Iso ora kowe iki? Kowe ora iso. Tahu ceritanya Rabi'ah Al-Adawiyah? Dia tidak kawin, dia ibadah, poso, zikir, wirid. Nah ditakoni, lho kowe kok uripmu kaya ngono lho? Saya itu cinta saya hanya kepada Allah langsung, ora lewat cinta kepada manusia dan alam. Terus nek bengi-bengi kae wong-wong do kaget sing rondo kae ndelok Rabi'ah iki nggawa ember isine banyu. Lho ngapa nang ndi ah Rabi'ah kowe nggawa banyu bengi-bengi jam 2? Dia mengatakan, aku iki pengen nyirami neraka ben ora panas. Soalnya aku mesake nek wong-wong kuwi ngibadah mergo wedi neraka, ora ngibadah mergo tresno marang Gusti Allah. Di malam yang lain dia membawa obor dengan api dan ditakoni wong rondo, "Kowe ngopo bengi-bengi nggawa obor ah?" Terus dia menjawab, "Aku ingin membakar surga supaya manusia beribadah kepada Allah tidak karena ingin surga, tapi betul-betul karena ingin Allah Subhanahu wa taala." Kan gitu. Nek jenengan cintane nang swarga, mungkin entuk swarga ning ora entuk katresnane Allah Subhanahu wa taala. Nek kowe tresno nang Allah, engko bonuse swarga. Milih ndi? Coba apal mboten لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Wis, iki nyuwun sewu sithik wae tafsire ya. Pokoke wong Quraisy ki senengane mrono mrene. لإيلاف قريش, demi orang Quraisy yang selalu melakukan perjalanan di musim rendeng maupun ketiga ya. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Pokoknya rendeng ketiga tetep mlaku rono rene. Nggo ngapa? Nggo golek pangan, nggo golek kahanan ben uripe aman. Nggih mboten? Jenengan jam 4 isuk wis nang pasar dinggo ben mangan keluargane, nggih mboten? Bapak-bapak dadi satpam, ana sing dadi dodol bakso, kabeh kan tujuane ben ora ngelih keluargane, nomor loro ben keluargane aman, nggih mboten? Dadi wong urip mung golek loro, ora ngelih karo aman. Ya, wareg karo aman, ngoten to? Ora ngelih karo aman. Oke. Terus sarane Gusti Allah ki ora njur kowe rono ki tujuanmu golek pangan karo golek aman, ora. Coba niki dirungokke. Dadi aja golek pangan mergo golek pangan. Aja golek aman untuk golek aman. Allah mengatakan فليعبدوا رب هذا البيت. Wis to, kowe iki niatmu ki ngabekti nang Gusti Allah. Kowe dodol ning pasar niate ngabekti nang Allah. Kowe dadi satpam, kowe dadi karyawan, kowe dadi apa wae niate فليعبدوا رب هذا البيت. Ya. Sapa kuwi رب هذا البيت? Sapa kuwi tuan rumah kehidupan kita? Allah Subhanahu wa taala yang berjanji الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Dadi kowe ora nglehi mergo ditulungi Gusti Allah. Ora mergo kowe golek pangan. Golek pangane aja dadi tujuan. Kuwi ngabekti nang Gusti Allah, engko Gusti Allah sing makani kowe. Wahai hambaku, engkau lapar kecuali aku beri makan. Lah, ngono to Gusti Allah. Tenan lho kuwi. Dadi pokoknya ning ngrubah niat tok kok. Nek wong saiki lah ora liwat Gusti Allah. Pokoknya nek tur wong saiki ora أطعمهم من جوع, ora ming sing penting ora ngelih, ora. Saiki sak warek-wareke, sak akeh-akehe bandane, lah ngono. Di situ kekeliruan manusia. Seharusnya wong urip ki mung cukup sing penting aku ora kaliren. Sing penting aku ora aman. Saiki Indonesia dijajah oleh orang-orang yang punya duit sangat banyak. Dijajah oleh orang-orang yang ora ming ora ngelih, ning mangan sak warek-wareke, numpuk duit sak oke-oke. Di situ bahayanya peradaban kita sekarang. Padahal standar yang diberikan Allah adalah أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Nyuwun sewu, saya itu hidup berdasarkan nek aku mangan ki, aku mau disuguhi enak banget ya, tengkleng, ana sop buntut nggih, Pak nggih. Ana sop buntut, ana pecel. Aning aku mangan mung sithik banget, soalnya aku iki sing penting ganjel, sing penting ora lara, mung ngono tok. Dan aku wis terbiasa ora mangan akeh, dadi aku mung mangan sithik tok, tengkleng tok. Ning yo mbatin, iki engko disangoni ora. Engko digawake ning yo ora ngono, ana batine ngono kuwi. Yo ora sak kerdus yo ora yo. Ya rong-rong plastik lah, ngoten mawon. Maksud saya, nyambut gawe tetep ning niate dirubah, niat ngibadah nang Allah, nanti Allah sing ngekeki pangan. Nek ora, engko kowe dadi budake menungso. Kowe wis pinter-pinter ming arep nglamar dadi pekatike Cina. Arep ngelamar dadi PKTI pemerintah, arep ngelamar dadi staf ahline sapa. Akhirnya kowe ngabekti nang menungso, ngabekti nang pemerintah, ngabekti nang. Tidak apa-apa jadi polisi, jadi tentara, jadi pegawai, tidak apa-apa. Tapi niatnya adalah untuk فليعبدوا رب هذا البيت. Ini bukan tafsir saya, ini tafsirnya orang Maiyah, redaktur Maiyah. Gitu ya. Kabeh iki ana maknane apa wis? Apa wis? Ndelok lagu Jawa sing saru ana maknane. Apa wis? Apa? Sluku-sluku bathok mau ya ana, gundul pacul ya ana. Kabeh ana maknane. Termasuk ngene. Saya tanya, Bapak-bapak, Ibu-ibu apal surat Al-Isra juz 15 ayat pertama? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Ini jenengan melaku nek isuk-isuk nang pasar ke tempat kerja kuwi nganggo sikile sapa? Sikilmu kok. Kapan kowe gawe sikilmu? Jadi sikile sapa? Jenengan ndelok nganggo mripate sapa? Semua bikinan Allah dan milik Allah, betul ndak ya? Jadi saiki nek jenengan melaku ki kowe jane melaku apa dilakokke? Asline wong urip ki melaku apa dilakokke? Kowe iki lahir apa dilairke? Lahir dhewe ngono. Nyuwun sewu, Bu, kula tak medal. Ora iso kowe. Ora iso. Bayi tidak akan punya kesadaran untuk keluar dari rahim ibunya. Dia dikeluarkan oleh Allah melalui para malaikatnya, betul nggak? Iso metu dhewe sirahe dhisik lho. Ki sapa sing ngongkon? Bar kuwi digendong njur nyusu pertama ki sing muruki sapa? Sing muruki kok iso? Oh, dadi dikursus ning rumah sakit yae. Bayine seleke terus nak engko ya ngene ya. Ah, ngono kuwi. Eh? Dicontoni karo bapake. Ora. Bayi tiba-tiba bisa ngenyut, betul enggak? Tiba-tiba bisa menyusu. Siapa yang mengajari? Jadi bayi itu menyusu atau diperjalankan untuk menyusu? Diperjalankan, itu namanya أسرى بعبده. Jadi manusia itu hidup dilakokke karo Gusti Allah, meskipun kita punya hak sedikit untuk menentukan jalan kita, tetapi tetap tidak bisa mengelak dari jalannya Allah. Mulane urip kudu online, on track. Artinya on itu ya. Online, on track itu bahasa Arab صراط المستقيم. Liwat jalan yang lurus, on the track, kayak real, kayak on the track atau online gitu ya. Ini juga tafsir redaktur Maiyah ya. Ah, jenengan dilakokke Gusti Allah toh uripe iki. Iso ora ngodot rambutmu dhewe? Lak modot-modot dhewe. Sapa sing ngodot? Gusti Allah, mbuh melalui sapa, mbuh malaikat, mbuh langsung disebul modot, mbuh piye. Ning pokoknya Allah sing pelakunya, betul ndak? Kuwi wae sing ngendhek sapa? Iki alismu lak mandek to iki? Bayangke nek alismu ora mandek. Eh? Ngeloler nang kene kan bendina ming kuwi lagi iki gurung ngisor. Waktu nah metu saka kene kae. Jadi alhamdulillah Tuhan mengulur rambut kita dan menghentikan rambut kita. Wis kowe awakmu umur 23 tahun berhenti, tidak tumbuh lagi, betul ndak? 23 munggah wis ora mundak meneh, wis semono kuwi. Kuwi bersyukur apa kowe kelingan ora nek kowe wis ora diodot meneh? Ana sing kelingan ora? Mbok eling nek diodot meneh terus piye kowe? Ora leren-leren kowe. Terus umur 30 semene. 40 semene. Umur 50 terus kowe omahmu gedene sepira? Kowe tuku sepatu ning ndi? Soalnya awakmu semono sepatune mesti semene. Barangmu njur sepira? Loh, itu kan alat vital. Sesuatu yang membuat manusia tetap ada karena ada barang itu tadi. Ngono ya. Jadi aku saiki ingin menegaskan sama Anda semua bahwa kita itu hidup diperjalankan oleh Allah. أسرى بعبده. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-hambanya ليلا di malam hari. Kok di malam hari? Kok di malam hari, apa sebabnya? Maksudnya piye kok malam hari, wong ana awan barang kok? Piye maksudnya kira-kira ayatnya Allah? Lho, itu kan Isra Mi'raj. Iya, nek ning Isra Mi'raj tok njur gunane apa awake dhewe dikai ayat kuwi nek ora ana gunane karo kanggone liyane Kanjeng Nabi? Itu juga pasti bermakna bagi kita semua. Ora ming cerita Isra Mi'raj. Jadi saya tafsirkan ini. ليلا maksudnya piye? Mergo kowe ora ngerti ning ngarepmu ki ana apa. Peteng ora kuwi? Aku takon. Kowe dodolan ngerti ora arep payu pira? Padang apa peteng? Kowe nyopir taksi arep entuk penumpang pira dina kuwi? Padang apa peteng? Peteng. Kowe dadi pejabat nganti tahun pira? Padang apa peteng? Ya nek jangkep, nek engko dijukke tengah dalan, kowe dadi ketua DPD moro-moro ditangkep. Ya, jadi peteng apa padang? Nah, nek peteng apa padang, jawab Banser. Kuwi kaya teka-teki, ana kapal bobote 3000 ton, penumpang laki-laki 700, penumpang perempuan 500, berapa umur nakhodanya? Piye ngitunge kuwi? Gampang, kowe nyebut wae 43. Lho, kok 43? Ponakanku kok. Eh? Lah, ponakanku ya nyambungnya liwat mergo aku ngerti dheke sapa. Aku lek ora ngerti, nek dihitung secara matematika bodohmu dhewe. Ora ana hubungane karo bobote kapal itu. Ora ana kok nakhoda dipilih berdasarkan bobot kapal dan jumlah penumpang. Ora ana. Nek kowe terjebak oleh pertanyaan itu, salahmu dhewe, kan begitu. Jadi peteng apa padang, Banser? Ya wis, ora apa-apa wis. Nyenengke cah-cah iki. Tur kuwi ming ning Sukoharjo ya ana jawaban ngono kuwi. Iki jan rada perlu penelitian yang Siti Sukoharjo. Kok ana peteng padang kok jawabe Banser iki lho. Eh? Rada ngleyang. Apa? Utange ora bayar-bayar. Oke. Wis, jadi pokoknya ليلا, hidup itu gelap. Maka kita butuh, kalau gelap butuh cahaya. Dan Allah itu cahaya, Kanjeng Nabi itu pemantul cahaya. Maka kita nomor satu selalu mencari cahaya. Kan begitu. Malah ini bengi gawe listrik kayak ngene iki ben padang. Nah, jadi lagu tadi jangan dipikir lagu main-main. Tadi itu semua ada ayatnya. Mergo aku sing ngongkon, dadi tak doleke ayate. Dan apa wae tak doleke iso. Oh, karena tidak ada sesuatu yang terlepas dari Al-Quran. Apa saja semua terkait dengan Al-Quran. Semua terkait dengan kehendak Allah. Jadi semua ada dalilnya, semua ada ayatnya. Ngono ya. Oke. Aku tak jak ngiling-ngiling, mau udane pirang menit. Jenengan begitu ora udan meneng ngene iki kelingan ora nek mau udan? Mau panik to? Gupuh to? Oleh mlayu rono terus ning ana sing malah seneng jur iso rene. Aku ngerti kuwi. Ya sudah kuwi. Alhamdulillah ya. Jadi ternyata tadi hujan itu apa? Hujan tadi itu sebenarnya gabah den interi. Allah sedang memfilter, dikayak endi dedek brosok karo sing lembut. Ya lah. Dikayak to endi sing istiqomah, endi sing militan, endi sing ora. Ah, dan ternyata kabeh militan iki mau. Sing rono-rono mau mergo kudu nguyuh, ora mergo lunga saka udan. Gitu ya, alhamdulillah ya. Jadi tadi hujan bermanfaat enggak? Karena sekarang kita menjadi bersyukur terus, wis ora udan bersyukur terus. Dadi ganjaran toh? Dadi entuk katresnane Gusti Allah mergo bersyukur gara-gara wis ora udan. Nek ora ana udan, nek ket mau ora udan kowe ora bersyukur toh. Apik endi ana udan mau karo ora ana udan? Lho, cetha toh, cetha toh? Jadi ora ono barang elek ning dunia ini, ora ono barang elek gitu ya. Oke, bismillah. Sekarang tanya jawab ya. Saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbah Nun. Yang pertama, saya menyampaikan salam dari bapak saya untuk Cak Nun dan jamaah Ma'iyah semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, saya ingin tanya, Cak, kan sebagai mahasiswa, sebagai rakyat juga, saya dan teman-teman itu bingung kenapa kok di kurikulum itu tidak ada metodologi untuk mendekatkan kepada Allah. Jadi kenapa kok di kurikulum dihilangkan itu? Terus yang ketiga, mental bangsa Nusantara yang kini telah dihancurkan ini dijajah oleh konstelasi global, dijadikan mental anak-anak. Nah, kan efeknya sudah merambah ke jauh, jangkauannya sangat luas. Itu bagaimana cara agar mengatasi besok-besok itu dampaknya itu, apakah bangsa Nusantara akan bangkit dan bagaimana maksudnya apa yang harus kami atau rakyat biasa lakukan untuk menebus Nusantara itu, Cak? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sangat bagus juga, dan ini semua masih umur likuran kabeh. Apik, apik tenan. Terus Indonesia ini kok dijajah kayak gini akan bagaimana? Itu juga pertanyaan saya dan saya mencari cara. Saya mencari cara dan saya itu percaya bahwa aku iki nganggo rumus sing urung tau dienggo dan wong ora percaya, ning aku berusaha percaya karena saya tidak tega sama rakyat Indonesia itu, saya tidak tega, tak golekke dalan. Gitu loh. Jadi aku ngene. Menurut kowe Iwan Fals ki penyanyi apik to? Kuwi mergo dheke pinter nyanyi apa apa? Ojo Fals e, apa? Apa faktornya, apa sing utama? Liriknya. Apa tidak ada penyanyi atau penyair lain yang liriknya lebih bagus dari Iwan Fals? Nah, oke, karisma apa meneh? Keberanian. Ya, Iwan Fals bukan orang nomor satu untuk soal berani. Untuk karisma juga banyak orang yang punya karisma yang lain. Ning sing khusus Iwan Fals ki apa sing marake dhek iki ampuh? Suarane to? Nek liyane kon nyanyi lagune Iwan Fals iso apa kaya Iwan Fals? Mergo Iwan Fals iki tenggorokane ngono kuwi, ana teksture, ana strukture, njur nek nyanyi ngono kuwi, penak ngono kuwi. Sak metu-metune penak, ya ra? Kuwi Iwan Fals apa Gusti Allah sing gawe? Iso apa? Wong dadi kalau teknik menyanyi semua bisa. Sing ora iso iki bahwa Allah mentakdirkan Iwan Fals iki tenggorokane gulune ngono kuwi sehingga menghasilkan suara ngono kuwi. Nah, soal cerdas oke wong cerdas, soal kritis oke wong kritis. Tapi sing duwe swara kaya ngono kuwi ming Iwan Fals dikeki Gusti Allah. Dadi sing hebat iki Gusti Allah. Termasuk apa liyane wis, apa wis liyane wis, apa? Contoh liyane. Wah, gula iki top ya, legi dhek. Gitu ya. Jadi Indonesia ini kalau mengandalkan ilmu ora iso diselesaikan. Nganggo apa demokrasi apa ora iso. Ora iso menyelesaikan masalah Indonesia iki ora iso. Kurumangsamu KPK iki sing ditangkep iki pirang persen dari koruptor? Terlalu banyak 5%. Iya. Nggak bisa menyelesaikan masalah Indonesia. Maka saya mengandalkan pengolahan alam, mengandalkan pengolahan kehendak Allah. Nek Gusti Allah karep iki saiki jalan keluare mung sitok kok Indonesia iki ana pemimpin nomor siji ning Indonesia sing duwe sifat loro. Dikek Gusti Allah siji diwedeni kabeh wong termasuk luar negeri, nomor loro malati. Nek diwedeni tok ora malati, sesuk ora diwedeni meneh to. Ming sitok kuwi cukup sak presiden ning diwedeni karo Amerika, diwedeni karo sapa-sapa, diwedeni karo jenderal, karo rakyate kabeh. Dengan diwedeni dia bisa bikin metode macam-macam. Nomor loro malati, pokoknya khianat cuklek drijine, Khianat mejen, khianat melet, ngono lho. Nek ora kuwi ora iso. Pokoknya malati, nek ora malati ora iso. Jadi kowe tak dadi menteri ya, ning cekel tanganku. Quran. Oke? Dit. Dit ya, nek aku khianat, aku jebol, kowe khianat, kowe jebol. Wani? Oke, sip ya. Aja pisan-pisan lho kowe. La in syakartum la azidannakum wa la inna adzabi lasyadid. Iki tenan lho iki. Jadi setiap menteri, setiap pejabat yang tinggi-tinggi di atas kudu dijak ngene, wis ya, dit ya. Dit lho ya. Kowe kualat lho ya. Aku ya kualat. Wong sing malati kuwi ya kualat nek dhek khianat. Itu namanya wabal. Itu loh. Nek ana siji kowe wis beres masalah ini. Nek kowe liwat pemilu, pilkada, pilek es ora iso. Ora iso pilek, flu, demam ya ora iso. Itu loh. NU saja tidak bisa mengatasi dirinya kok. Tidak bisa. Mbah Hasyim sedih luar biasa. Tanya kamu sama Situbondo, tanya sama Kiai-kiai tentu yang diparani Mbah Hasyim tentang Muktamar Jombang dan keadaannya sekarang. Mbah Hasyim ngasih waktu tinggal setahun ini. Nek NU ora iso beneri awake meneh, nanti akan ada sesuatu yang besar yang akan menjadi bumerang bersama. Ning jenengan sing Indonesia ora iso disalahke sapa-sapa, ora apa-apa, nek sing Indonesia iki tenang-tenang bae. Ora masalah. Sing masalah iki sing nunggangi NU ning dhuwur, ngedol-ngedol NU ning dhuwur. Aku duwe banser akeh lho. Sak kutha 3000 lho. Kowe nek wani-wani karo aku ah, didol jenengmu. Ning kowe ini ora salah. Jenengan tenang aja. Makanya Sukoharjo udah tenang seperti ini, tidak ada masalah. Saya pribadi sedang mencarikan jalan untuk itu, Mas. Aku ya ora paham nek iki ora kabel terus jer pripun ajeng pripun. Terus anak-anak kula pripun iki? Nek ora ana hasile, nek ora ana wujute hasil perjuangan kita, terus bagaimana? Nanti kehilangan iman kamu, nanti turun imanmu. Terus waktu didik anak-anak kan juga kangelan. Alah, bapak dia berjuang ya tahu berhasil lah, moh aku. Kan gitu akhirnya. Tapi saya yakin dengan generasi muda yang di depan saya ini, setiap hari saya ketemu. Cah umur 18 munggah lah. Nganti 35, 36, 37. Aku yakin sama mereka. Mereka orang yang baru sama sekali. Di Quran disebut qaumun akhor. Anda itu orang yang baru sama sekali. Karepmu beda, cita-citamu beda, ketekunanmu luar biasa. Maiyah ning ndi wae teko. Ning Kendal ya ketok, ning Madiun ketok. Gek kowe iki nganggo apa rono kuwi? Ku ketok terus. Dan itu saya melihat, saya optimis dengan Indonesia. Aku ora putus asa. Saya tidak putus asa. Ya Allah, aku memberikan diriku sepenuhnya untuk masa depan Indonesia ini. Sampai aku ora ya, alhamdulillah bojoku iki gelem coba. Ben bengi tak tinggal ngene iki piye? Terus kapan le bebojoan iki kapan? Ketemu ning airport, aku teko dhek lunga. Utawa aku lunga dhek teko, ketemu ning airport, maksud ning airport arep sunah Rasul. Ngono sunah Rasul bocah-bocah kuwi jan. Oke ya, kita revolusi mental. Iki jeneng Bung Karno tidak pernah mengatakan itu revolusi mental. Itu kan ngene lho, Dik. Saiki ngene, belajar epistemologi dulu. Apa to menungso iki? Menungso iki ana akale berarti intelektual, ana atine berarti emosional. Nah, mental di mana letaknya? Outputnya jenenge moral. Ya, metune nek kowe wis berperilaku jenenge moral. Jerone ana ati, ana akal pikiran, ana weteng, ana syahwat. Empat itu ya. Nah, manajemen antara syahwat, perut, hati, dan akal itu akan menjadi satu perimbangan. Ana sing akale menonjol, ana sing atine menonjol, ana sing wetenge menonjol, ana sing nafsu syahwate menonjol. Komposisinya tergantung kepada prosentase dari empat tadi itu pada diri setiap orang. Mental itu apa? Mental itu adalah sebelum moral itu sing hulu ledaknya adalah mental. Jadi misalnya kowe wis ngerti ning kowe wani apa ora? Ah, wani apa ora itu pertanyaan mental. Gitu ya, bukan pertanyaan moral. Nek moral itu kan apik apa elek. Nek pertanyaan intelektual bener apa salah. Gitu. Nek pertanyaan ati dan perasaan kuwi penak apa ora penak. Kan gitu. Nek mental wani apa ora. Jadi sebenarnya tidak tepat betul kalau disebut revolusi mental. Kalau yang dimaksud itu tri tri apa? Bung Karno? Trisakti itu bukan revolusi mental, itu ya sebutannya sama macam-macam. Nek saya kan revolusi harga diri. Sebab Indonesia ini sudah kehilangan harga diri, sudah kehilangan jati diri. Wis ora duwe gengsi, wis dinyek-nyek ora karu-karuan karo dunya. Itu bisa dipakai untuk hulu ledaknya. Tapi kalau disebut mental ya ndak apa-apa. Ning kae ora tenanan revolusi mental kuwi. Kok pikir sapa sing nulis revolusi mental? Sapa sing gawe ide, kowe ngerti ora? Sapa sing ngekei ide revolusi mental kuwi? Rumangsamu sing nyebut kuwi ngerti apa kuwi? Aku ngerti sapa kuwi. Sing nuliske sapa, dimuat di Kompas pada waktu itu, kalian tidak teliti. Kemudian ya meng diomongke revolusi nanti ora iso jelaske mental, moral, intelektual, spiritual ki piye petane ya ora iso jelaske. Kuwi meng waton jargon-jargon saja. Kuwi meng padha karo jamaah ngono kuwi lho. Meng kuwi tok. Ning kuwi ya meng jargon, meng yel-yel wae. Dan wong saiki lak rada edan yel. Rada edan yel. Apa? Oh yes ngono kae. Wingi ning ndi? Ning Sragen. Eh? Ora Sragen sing ngomong kae Sragen guyub rukun ngene iki, Mas. Bupatine lak wedok ning pinggirku, Bu. Kuwi guyub rukun apa nantang aku? Lah ning ngene iki lak nantang to, Mas. Lho piye to guyub rukun kok ngene? Ya iki lak nantang gelut to iki. Tak antemi lho kowe engko, kan gitu. Akhirnya, Bu, niku mboten cocok, Bu, gerake, Bu, posene lah pripun, Cak? Ngene. Aku spontan ngene, ngono manut akhire. Guyub rukun ngene kabeh rakyate ngono. Lah wong hubungan antara kata dengan pose badan aja ndak diurus kok arep ngerevolusi mental. Gitu loh. Kuwi mung jargon, tapi tetap kita seneng ada niat seperti itu. Masalahnya di Indonesia iki kurang tenanan, nek ngomong-ngomong kurang tenanan. Ya, di segala hal toh. Wis janjine pira wae. Wis apa, wis tol laut, kereta cepat, infrastruktur apa wis kabeh dijanjeni kabeh. Ning rumangsamu gampang po gawe ngono-ngono kuwi? Mulane sesuk kowe nek rabi aja akeh-akeh janji karo bojomu. Sesuk tak tukoke mobil aja kuwatir, Dik. Sesuk kowe tak gaweke anak kembar 5. Ya. Gitu ya. Oke, Bapak sekalian wis kesel iki. Dereng. Untuk bapak-bapak, ibu-ibu saya mohon izin, anak-anak Maiyah itu saya kasih teka-teki, kowe iki disangoni Maiyah karo Gusti Allah kok nggo apa wae sakarepmu, apa kowe iki dititipi Indonesia disangoni Maiyah? Ngerti maksudnya? Maiyah itu dikekke kowe ning dinggo dandani Indonesia. Ku klausul 1. Klausul 2 adalah pokoknya kowe dikeki Maiyah sakarepmu kok nggo apa. Kan gitu. Nah, Anda memilih yang pertama tadi. Maiyah iki ilmu, konstruksi segala macam, ya ideologi sampai spiritualitas sampai apa saja, sampai ke soal tata negara, sampai ke soal tata ekonomi, sampai kesehatan, ya toh, apa saja, sampai spiritualitas ada semua lengkap, tapi itu untuk menolong dan dandani Indonesia, kan gitu. Kita belum tahu Allah nyuruh apa, tapi kita sudah dikasih itu semua. Sebenarnya sudah tersedia, Mas, meskipun masih dalam proses penyusunan pelan-pelan. Ini sebenarnya pertanyaan untuk redaktur sebenarnya. Misalnya contohnya ini wis, tak kayak contoh aja. Kita cara berpikir ini, Mas. Indonesia itu kan ada 5 pilar. Ini contoh nggih, siji rakyat, iki nomor 1. Rakyat. Nomor 2 kekuatane rakyat yaitu TNI, tentara, termasuk polisi. Nomor 3 wong pintere rakyat, yaitu kaum intelektual. Nomor 4 kekuatan kebudayaan, sisa keraton, adat istiadat, filosofi segala macam itu nomor 4. Nomor 5 kekuatan spiritual dan institusi keagamaan, NU, Muhammadiyah segala macam, dengan wong wiritan, wong selawatan itu kekuatan kelima. Sekarang di Indonesia itu selama 70 tahun, 71 tahun merdeka itu Baru dipimpin oleh yang nomor 2 dan nomor 3. Belum pernah dipimpin oleh nomor 1, nomor 4, nomor 5. Dieling-eling. Zaman Orde Baru, zaman Bung Karno dulu meh-meh nomor 1 sing mimpin. Tapi kemudian kalah juga Bung Karno oleh desakan-desakan internasional. Zaman Pak Harto sing mimpin nomor 2, yaitu tentara. Zaman reformasi sing mimpin nomor 3, wong pinter. Dan ternyata makin celaka kita dipimpin wong pinter. Kan gitu. Saya pinter, saya nyilakani. Kan gitu. Nah, tentara dulu masih menghormati keraton, masih menghormati kebudayaan, masih menghormati spiritual. Sekarang spiritualitas diejek. Ya toh? Ngomong kebudayaan Jawa dianggap mau menjawakan Indonesia, ngomong Islam dianggap mau mengislamkan Indonesia. Jadi kabeh saiki ra entuk, kabeh dicurigai. Gitu ya. Ngomong ayat jare ini bukan negara Islam, kan gitu. Jadi pemerintahan yang sekarang, era yang sekarang ini adalah era di mana kekuatan-kekuatan dasar Indonesia justru tidak boleh ditegakkan. Nomor 3, nomor 4, nomor 5 maupun nomor 1. Hanya di atas namakan saja. Itu. Jadi kowe yang didadeki jeneng, wah ini saya mengabdi rakyat, saya ini, tapi hanya untuk atas nama. Itu salah satu frame. Frame yang lain misalnya Pancasila. Mbok saiki ndelok Indonesia iki nganggo Pancasila wae wis rada ado. Goalnya rakyat ki mau nek iki gemah ripah loh jinawi sak piturute baldatun thayyibatun rabbun ghafur, kuwi kan sila kelima to. Sing marake sila kelima ki ana kan kudu ana sila keempat. Aku takon sik, sila kelima wis kelakon durung? Dereng. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia durung. Berarti ana sing ora bener di sila keempat. Sila keempat itu siapa? Pemerintah. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan melalui permusyawaratan dan perwakilan. Itu berarti bentuk pemerintahan. Sekarang sudah di amandemen UUD 45 menjadi 2002, permusyawaratan sudah tidak ada. Sudah nggak ada GBHN, sudah nggak ada kerisnya, nggak ada pusakanya, nggak ada sesepuhnya Indonesia. Nggak, kita nggak punya negara lagi, kita hanya punya pemerintah yang mengaku negara. Nah, nanti tolong dipelajari bahwa negara sama pemerintah itu beda. Keluarga sama rumah tangga beda. Bendahara sama kasir beda. Ojo podo wonge engko dikorupsi. Bendahara nentokke ning ora iso bayar. Kasir iso bayar ning ora iso nentokke, maka harus ada perundingan terus nanti dikontrol. Nah, sekarang pemerintah adalah negara. Gunane KPK kuwi karena dia lembaga negara untuk ngawasi dari presiden sampai lurah, betul enggak? Sing nglantik siapa? Sing nglantik adalah orang yang nomor 1 harus diawasi. Piye arep ngawasi wong sing nglantik deh? Berarti tidak benar ini konstruksinya. Neng disirahe, neng disikile ra cetha. Makanya kepala negara harus sendiri, kepala pemerintahan harus sendiri. Seperti di rumah tangga, bapak itu kepala keluarga, ibu kepala rumah tangga. Ojo bapak kon ngurusi listrik, banyu, kompor, itu kan urusan rumah tangga. Pemerintah itu rumah tangga. Jadi uangnya rakyat jangan ke pemerintah, harus ke negara dulu, sebagian dikasih ke pemerintah untuk tugasnya, kan begitu. Sama dengan gajinya bapak, di sakunya bapak sebagian untuk rumah tangga. Jadi Indonesia ini tidak punya negara. Makanya PNS, pegawai negeri sipil, kan dia pegawai negara, bukan pegawai pemerintah. Tapi faktanya adalah dia mengabdi kepada pemerintah. Wong jenenge we pegawai negara. Dia harus patuh kepada undang-undang negara, tapi patuhnya kepada negara apa kepada pemerintah? Pemerintah. Bupati tidak punya hak untuk mengganti kepala dinas dan karyawan, tidak punya hak, dia cuman outsourcing. Presiden itu cuman TKI, tenaga kerja 1, Jusuf Kalla 2, bupati sekian ratus, kan gitu. Kuwi mung sedelet, disewa outsourcing sedelet, kontrak sedelet. Kok kowe sing ngatur kabeh? Kowe iki diatur karo negara kudune. Ah, itu contoh aja. Itu wis ana di Maiyah, Dik. Dan kita nggak memberontak karena itu, aku mikir ngandani. Nek kok terus kayak ngene iki mesti jebole. Neng kok tak tulungi kok engko. Tak tulungi, aja kuwatir, aku tresno tenan. Cintaku kepada Indonesia itu melebihi cintaku kepada Novia Kolopaking. Loh, faktanya nenek atine ya ora. Faktanya seperti itu karena lebih banyak saya waktunya habis untuk Indonesia daripada untuk istri saya. Untung istri saya tidak ada masalah. Itu matur nuwun aku karo Mbak Novia. Kembali, jadi pemerintah itu sila keempat, ya. Nek pemerintah ora bener, berarti sing gawe pemerintah ku sing salah. Sila ketiga. Sopo sing gawe pemerintah? Sopo sing gawe pemerintah? Sopo sing nentokke presiden? Kok rakyat? Parpol. Sing nentokke bupati sapa? Parpol. Jadi sing nentokke undang-undang sapa? Parpol yang di DPR. Jadi sing gawe negara kuwi sila ketiga itu parpol. Parpol itu lambangnya adalah persatuan Indonesia. Baik Golkar, Demokrat, PDIP, apapun harus mengabdi kepada kepentingan rakyat. Disitulah mereka bersatu. Boleh beda-beda, tapi semua mengabdi kepada kepentingan rakyat. Maka lambangnya persatuan Indonesia. Tapi apakah ada parpol yang bersatu? Mereka punya kepentingan masing-masing. Bahkan di satu parpol saja ada berbagai kepentingan, betul enggak? Jadi memang sila ketiganya nggak benar. Nah, kok sila tiga iso ora bener, berarti sila keduane iki sing ora cetha iki. Apa sila kedua? Pendidikan. Lah, piye lehmu mikir mbiyen? Piye lehmu mikir kok gawe parpol kaya ngono kuwi? Piye kuwi? Berarti pendidikannya ora bener. Makanya pertanyaan mengenai kurum, lah piye, aja meneh kok tentang Gusti Allah. Wong tentang kenegaraan yang teknis saja ndak bener kok. Nah, kalau sila kedua kan memberadabkan manusia. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Jadi sekolah kuwi penggaweannya memberadabkan. Jadi nek cara Islam ora ming majelis taklim, kudu meningkat jadi majelis tafhim. Meningkat lagi menjadi majelis takrif, dan kalau mau lengkap menjadi majelis ta'dib. Proses untuk membuat manusia menjadi beradab itu ta'dib. Yang kita punya hanya majelis taklim. Itu pun kadang-kadang keliru nganggo K, majelis taklim. Nek majelis taklim ku majelise wong sing omong-omongan. Jenenge taklim. Nek majelis taklim, wong sing sinau. Nek majelis tafhim, wong sing ajar untuk faham. Nek majelis takrif, wong sing kepingin memperdalam pemahamannya. Nek ta'dib, orang yang bersama-sama ingin menjadi manusia yang beradab. Maka ta'dib kurikulumnya adalah dengan workshop, dengan latihan, dengan praktek, dengan kuliah kerja nyata, dengan segala macam. Itu namanya ta'dib. Itu loh, Dek. Sudah lengkap, Dek, sebenarnya. Ya, ini pertanyaan untuk redaktur karena redaktur ya setengah mati untuk merumuskan itu. Mulanya ewangono ya, Mas Helmi, Mas Haryanto sama ewangono. Karena mereka juga setengah mati merumuskan, ilmu kayak banget toh. Kayak banget nanti bingung dewe, nanti mereka menjadi tikus di lumbung padi. Tikus mati di lumbung padi. Saking ukahe parine, mati dewe tikus lah wis ah. Nah, itu redaktur maknya itu posisinya tikus di lumbung mati di lumbung padi. Sudah itu ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini iki nek tak jarno iki ketoke ya nganti esuk ya tetep meneng ngene iki. Ada usulan Bapak, ada mau diomongin Pak Yai Najib? Monggo. Monggo. Mboten, Bapak? Panjenengan? Monggo. Pak Dibur. Nah, mboten, kita selawatan akhir ya. Sekali lagi saya ingin mengingatkan sampean bahwa saya bukan ahlus sholawat, saya bukan orang yang bisa berselawat benar-benar. Saya hanya meniru-niru dan saya hanya membuntuti para ahli dan para syekh-syekh. Ya. Kita dua selawat bareng-bareng, semua ikut selawatan termasuk alat-alat musik, berarti dia alam. Ini kan logam, kayu, sapiturute kita ajak untuk ikut berselawat karena Rasulullah adalah rahmatan lil alamin. Tapi sebelum ini barangkali ada pesan-pesan dari